Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama Kakang Ismaya Kakang Tejamaya sami Pancabakah sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa ning jane ora ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya Rama pukulun duka weh diane apa ya ceritane terus Rama pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa Pak Demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh dadi rusak awake aku nganggo igo gunung mau tak serot sawetara saperangan mlebu ning wetengku mula wetengku jembling kaya ngene iki isine gunung separuhe ora ana gragas aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli Pak piye sing jeneng wong di gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane kuwi mesti ngrusak karo ragane ngrusak karo batine dhewe ya kuwi bapak kuwi iya mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene